iya apa pokok jaluk dicepak sih manja nih Ram. Mi ya, Mi kabinet nih Mi. Gendang kok. Iya iya Mi, iki lho iki. Iki kopine. Iki nyamiane. Iya iya Pi. Tanganku sik iki urung enek cincine lho Pi, Pi. Sing kene ya urung. Oh iya. Wong ngabur daluk cincin-cincin ya. Tapi wis sak mono wis kebak lho. Wis esuk neh, esuk neh. Urung lho Pi, sing kene urung. Iya sesuk, sesuk. Lah, anak-anak mau yang dini? Yang jero, Pi. Aga! Lalu, Pi! Galak HP-nya Mami, ini nih, yuk! Ya, Pi! Ya, Pi! Matur nuwun ya. Ya. Pi, Mami. Aku jadi ikut arisan ya, Pi. Arisan aku menang, lho. Arisan, Pi. Arisan kamu sopok. Baik, lho. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya biasa, selfie. Iya. Nanti buat harapan ini bocah lah. Bocah seragam. Tapi ya toh, yuk, uang jenenge harus tanggung jawab. Berapa nih Pak Pala? Badai nyon pamit, badai mendet, badai asyik lari-lari. Tapi ini sambung kelompok lagi, ini kayak sambung mendet, asyik lo koreksi. Oh, yuk hati-hati mas, cukup badai asyik anak-anak, jadi butuh semangat, terus pokoknya duit greget, muka-muka, jadi gawe negeri. Tak izin nih, monggo. Iya, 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 sabut, belum kan, iya, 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 iya. Eh, sek, mau. Iya, nonton apa, Pak? Aku meling. Bocah-bocah sih, aku cukup BTS yang gue mau. Kon latihan gamel, karawitan, kelawan, yang sekolah nganggo seragam merah putih. Kanggo ngopo kanggo nguri-nguri kabudayan jari ini ala ini gue. Ya, ojo lali loh gue. Ya, bisa pun. Ya, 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 ya. Waalaikumsalam. Saya Yu, assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Serkepen yo, Cimongi. Cimongi kok udah alam-alam kok. Macamnya orang rampung dong. Kurang ngerti bojo nih, ya Allah. Mas-masnya nih tekan gini loh. Jangan direwangi bojo nih dibonangi kaya unung tuwi rangsake. Arisan rono rini. Ya Allah, masaknya yo, Cimongi. Orang nonton kasarnya bojo nih ya. Sakne tenan suki mau. Ya lembur ekstra bayaran sithik-sithik rasake.
Assalamualaikum. Yuk, garapan PTS mau istirahat. Oh iya, mau di rekan Pak Kepala Monggo latihan ekstra gelar Arabika ya. Jadi nganggu masker protokol kesehatan ya. Jadi Pak Guru lanjut aja ya. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Amin. Itu PTS mau ini. Minta koreksi. Mungkin buat mas yang ini. Oh iya. Terus, anu ya dok, kalau mau dibeli Pak Kepala Monggo latihan karawita ekstra dulu. Ya, kalau aja lali, nganggu pakaian merah putih. Karo nganggu masker ya, protokol kesehatan ini. Buat apa dulu ya pak? Merasa dok, setelah hujan gue nih, harus dibuat nih, gue kocok-kocok mu barang. Terus, Pak Guru pamit aja ya. Oke, hati-hati ya pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uri-uri budaya Jawi ya. Mengko latihane dadi ndelalah bijimu PTS apik lho. Sesuk tak jak dolan numpak motor apik. Ya ya, jadi siap, jadi siap. Yo. Siap. Yo ningane iki ngene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek, sinten lho dek motore asile? Oh, nggih Pak, iki kotak panas ya, Ran? Iya.
Arta gu ngerti bocah-bocah sing tak karo tak jane mung karo nggih mboten apa-apa. Durjah semene dewi iki kan tak kon mangkat kabeh to. Jombane tempat, Pak. Lah do nyandi? Mboten ratus. Weh, lah iya. Pak, tirose butuh mobil apa? Weh, weh, weh. Lah kuwi pare yo mobil apa? Oke. Yo wes wong gur anek yo gur iki wis ayo mangkat yo. Wis ora pengen rono yo. Yo yo yo, ayo mangkat mangkat. Ayo. Salah udan. Eh arene. Iki lho sing jenenge Candi Moncar. Iki apik, Pak. Iki pas ngepasi perbaikan lah sumen luwih apik meneh. Sok Pak Guru jak rene meneh ya. Sing penting sinau engko testinge apik tak jak rene meneh pokoke sumen. Wis. Ya wis dolanan kono, dolan kono. Ning ati-ati aja turut pinggir nek bejegur ya. Heeh, ati-ati. Pak Guru tak enteni kene ya. Hati-hati ke? Rono. Mas, piye kabare? Dasar opo kene ngene? Anu iki lho, ngeterke bocah-bocah wingi tak janjeni takjak dolan. Oh, lah kowe iki renemu kleru, iki agi tak bangun. Lah ya ora ngerti ya pikirku ya kaya dhisik kae jan iki malah dibangun ngene. Tapi ya ora apa-apa. Iki ngangkat diri marto, wisatane diunggulke. Dadi iki antusias warga masyarakat barang, iki dibangun ngadi wabane terus iki dijukne asli. Lah jenengane sak iki opo? Lah, terus nyekel elek mandor. Wis darat penas urung. Aku sih bebe, Mas. Wis bebe. Yo. Lah jenengan kae ora nerusne bebe to? Lah ora aku ora nerusne aku. Lah aku jane yo piye ki? Lah aku ngurusi tender ini iki. Lah malah yo wis ora apa-apa, nek awakmu urung dadi PNS, yo semua mau mulai tes formasi, ngeluwo. Yo syukur badhe ngurus jatahmu yo, Bedi. Nggih. Yo sak aku dhisik yo. Nggih, nggih, nggih. Aku tak ngurus anak-anak. Nggih, nggih, nggih. Yo, assalamualaikum. Nggih, waalaikumsalam. Weh. Dadah-dadah ning kono wae. Nah, neng kono ya, neng kono. Wes ta? Mamane, tak foto. Nah. Ya. Kasih sok. Pancone sing rame lu gendong pengin. Siap ya. Tak hitung. 1 2 3. Ganti gaya, jempolnya ganti. Ayo. 1 2 3. Nah,